dino minggu wong lanang kira ono niatan ngejak aku dolen ngono lho. Niat yo ono, tapi dolan yo butuh duit, butuh dana, nggo tuku bensin. Rasa aduh Mas ngojak muter-muter jalan-jalan iki ra apa-apa. Aku tajak muter-muter lapangan kok bingung, malah nesu. Paling njaluk tembang. Buru-buru wae kembang. Wae gincu 15.000 lho, nek sing gresah ora ana ta sing luwih murah meneh. Lah wong kene wong hemat kok apa-apa ya goleke sing nak ono sing murah meneh. 15.000 nak ono sing rega 7.000. Pit wong gincu 15.000. 15.000 ki yo duit kok mangsamu ki apa? Alah wong lanang ora modal blas. Anggite penak men ra modal, manuk itu ya ra modal. Ngawur. Tak jalan-jalan dhewe aku podiak Mas iki. Alah kaya wani-wani dolan dhewe, kaya iso-iso. So aku iso, rasa mbek awakmu iso aku. Ya wis to nak ngono ora usah ngejak aku selawase. Ora apa-apa, ora butuh awakmu. Ya wis aku nak ngono ndang balekno nang wong tuaku nak ngono. Wong ora kowe. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mak urung yae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Kaki rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Kendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantep nih atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh, rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot mengurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Dadi wong iki rasa besar kepala ngono lho. Saiki sik iso guyu, besok rong karuan iso guyu. Perasaan dasku yo sak mene iki lho. Ya tak mat-matne kita tambah gede. Yo ora patek gedhe lho ndas iki sak mene iki kok iso tilokne besar kepala gedhe ndas. Gede wi karo kepelanku lho gede ndasmu. Dasku yo wis kecepron-sepron wis sak mene iki lho. Sing bentuke yo wis ngene-ngene iki ndas aku ora kok gedhe kira. Nek bentuke nyenengne. Ndang guyu mumpung sik iso guyu. Sik lek ngono. Ya guyune aja karo mingkem to. Nah, ngono kan ketok manis. Kok iso mas aku kerancinan kok njaran gue kilek ngelok niku wong. Dek, gawene kopi ndang. Saka saiki rasa nyedak-nyedak aku. Lah iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gombalan regetku mbawno dhewe, ajang reget asaono dhewe, omah reget saponono beresono dhewe, nek ngliwet dhewe, jangano dhewe, mangsao dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe? Sik to, salahku lho apa? Ngono ki ya sing takon. Dadi Ora jane kowe iki nyapa? wong lanang ki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa? Salahku apa? Salah dadak bonceng karo cah wedok. Dek kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tangi. Oh alah kowe roh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono kowe nyalahne aku. Ya mosok aku sing salah. Lah iya lah wong kowe sing ngimpi lho aku sing mbok uring-uring. Kok jaran. Anjay.